swara angin pinarung mikolangan mandung ilineng teto ning kali oyo rasane nitro janji nalika ing wayah sore kawang-kawang mung katon eseme amung tansah ngawe awe angledo mung ngetoni wae sliramu wis ora ono dawa ayu teko ninggalmu mbok eling biyen prasetyo sinak-sinan inining nali saking kanca-kanca kansa makasih sembah nuwun nggih. Nggih. Ya Allah Pak Joko saiki iso bunder Mas. Sembah nuwun monggo Mas Nggih Elsi. sembah nuwun. Yen ing tawang ana lintang cahayu aku ngenteni marang meko hengang kosong sontakon wantane
janji kwele sumedhot ras ing tias singson marsapa sinaksenan bumi tangis ing tias nganteni padang rembulan
sabda Rasulullah. Ilang muspro saiki ana Tenan iki kanca-kanca. Rembulane sumunar dadari lintang ngepeki tawang pating kalem biar cak yane Ciratri wos larut swara angin sumripit ngidit saya gegerit manah mrengkang nandang wuyung
Ketaman loro asmara duku sumo wilangan songolan kalih mugi welas mring selera musik. Ngono iya ngono. Kalau sayok sing rukun wong kandang goyo sarung kok wae langgam ki lan goyangi piye kok. Lah kuwi kek ngene lho Mas. Selera betah. Adik namanya siapa? Lek goyang piye sis? Piye sis? Iya ya goyang gimana? Namanya siapa? Adik namanya siapa? Mbak Bilkis. Oh gitu. Pipis. Bilkis. Pindah tekono. Namanya siapa? Mbak Bilkis. Kayak to. Monggo. Goyangnya gini ya. Goyangnya gimana? Nanti goyang ya. Goyangnya gimana? Gini. Oh iya, curane. Oh iya. Lah kuwi nek koyo nggon aku wong anyang-anyangan arek. TikTok zaman saiki kalau Mas ora ngerti kowe. Iya, mangga ya. Langgam Wuyung sampun katur. Nggih.
Surya kok iki mau urip ana matur sembah